Dek mambengi turun ning kene cah. Bengi-bengi ya. Turun nang emper neh. Heeh, sampai isuk. Mambengi sampai isuk ning kene. Turu kene sampai isuk. Wah, Isuk maneh kok ngeri. enggak keret jingklong. Padang kok Heeh. ning kono iki. Wis sarapan. Wis mulai urung atus. Jarepe. Diteri jangan, Pak Dikin. Diteri jangan. Diteri jangan Pak Sodikin. Enggak. Enggak. Karo lintingan gede. Glinteng dhewe. Heeh. Kapan? Dek iki lah ngeteri. Kae. Wah, tas sarapan. Karo lintingan gede. Tas sarapan. Sore. Heeh. Ya rada engko ae. Sik jam piro lho iki 7. Kowe nyambak nyapa? Rempel. Rempel nganu. Kakek. Rempel. Tak dosi banyu adem ae. Lah sik adem ya ini. Hmm. Dek iki tak gerujuk banyu adem. Penak. Yang apa? Ning awak penak. Heeh. Seger. Seger lek anu. Barno Dede. Lek wis panas Dede ning kene. Awakku jare ketok akas yo. Wis, heeh. Wis akas kan. Pokoke mame panggah. Mame pokoke seneng. Mangan. Dek iki yo ora pemadang ben bolak-balik. Heeh. Indo mbok ben telu. Dari awan dari pimpinan gereh karo jangan blendrang atas Blendrang kates sapa ngenteri? tin Oh, terus aku dhewe sambil gereh sambel gereh. jadi pin megakne anu kon gendang mangan Gawakne jangan kuwi. nah Digawakne ungkusan kuwi. heeh Oh. yo gendang mangan aku mau sarapan lho cara kono yo iki gendang mangan Pokoke lek diteri ndang di heeh mam. terus tak tiliki banyune tak balik Heeh. tak jungkuk le Ora adem turu kene. gak Lah mambengi rada adem kok. Barudan adem kok. enggak marai tak lemeki nganu kebo Heeh. dadi anget gacung Turu ning kene lah meki kebo. anu Mambengi tak ongak ngletak ning kene. jane omah kaya sempet Nek trae peteng ae ning omah. kaya sempet Nendi? turu ning jopo Oh. Lawange kuwi cendelane lek anu di slambune lho dibuka dadi ben padang. ngono panggah penak ning jopo Heeh. tak penakne ning jopo saiki Lah Pak Tom mambengi sampe bengi oh baturi. terus Entekne lho anune untir-untire. Sak rodong entek ya. tetedan dene oh Lah iya wong sak rodong resik lho ya. kuwi mbah kuwi sing nek kondong ora tau mak Dikeki untir-untir sak rodong Kang Tawariso entek. teh jure Lah iya. saiki empuk-empuk wis entek Lah ngentekne sak rodong ora sampe bengi. iki anu ya arek 100 Sampai jam pira, Mak Mun? tedas anu ya entek Lah, mambengi wis adus ning kene. Wes, Eh, tak takoki to. Lah kok roh lek Bayu gawe bok. Lah aku nganu kok adus kok mambengi. ya beneran timbangan ora kepangan Heeh. Wis entek beneran. Suwi-suwi kok kadaluwarsa. letak ning kono Heeh. nyapu sak sapone kabeh iki Wes. arek adus Heeh. Ya adus gak Dede.
Baratus gek dede ning kene. Heeh, ben panas sik. Ben panas lah mendung ae kok. Lah mbuh kok mendung. Sing ngene rong metu. Lah ora panas mbuh. Panas yang Seger. Ya bayi mambengi ra makan wedhus. anu Mambengi. Bayu. Ayo mambengi rene. Maaf, si anu. Buang wisan. Bengi lek makan. Disesek. Lempah rek. Payu. Tuku mangin. Oh, tuku mangin. Oh, tas dituntun. Tuku pira? Mbok gak teko aku. Heeh. Lah trek wis awake wis lemu apik. Lemu wis seneng mangan kok. Kae lek kopen ngono. Anak-anak apik lho kae. Lanang apa wedok to? Wedok. Bagono. Oh, kaya lanang. Bagon. Heeh. Jak nuke kan tuku. Heeh. 200 Ngono ae ora iso mlaku kok lempah kok. doprok. Dek ra iso ngadeg. Heeh. Ya rezekine. Nek ora ngadeg. Heeh. Terus teko ku yo tak rewangi golekne pakan tak apa nek wis barek iso mlaku nak unu. Heeh. Jan rasa dadi mbahne. Hmm. Lah wong ora iso ngadeg sampe kurune ora gek anak-anake ditinggal omonge. Heeh. Disusu. Berarti akeh no kuwi. Tuku 200 iso mlaku didol 1000 ora punjul. Anake loro. Mbok dituku pira? 1000 ora punjul sakmono gedine kok. Lah iya, bathine ora akeh. Badine akeh. Tukune nek 200. Didelehekan. Woi, lek jipuk iki mau. Heeh. Gawa kono ngene Mbah Minem. Dek iki dileh ono. Dek iki jenengi warna barang kok. Dititipne ngene Mbah Minem berarti. Oh, Kandange. dititipne. Heeh, lha ra njuk kandang Katane kono kandange suwung. wong. Yen suwung. Heeh, karek golekne lamban. Heeh. Jero soe maru. Iya, payu wedhuse Kang Bayu. Tuku Pak Mangin. Mantune Mbah Pariem nuku